Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Ustazah Hari. Kepriye kabare anak-anakku kabeh ing dina iki? Muga-muga kabeh paringi sehat lan wis tambah sregep anggone sinau. Ing kesempatan iki Ustazah Ari arep mbahas materi basa Jawa bab 1 yaiku dolanan tradisional. Pasinaon 3 makarya mandiri. Sadurunge sinau, ayo anak-anakku padha nyuwun ndonga ning Gusti Allah, muga-muga diparingi kelancaran anggone sinau dan diparingi kesehatan selalu. Yo, ayo sadurunge sinau padha ndedonga marang Gusti Allah supaya diparingi kawilujengan lan kesehatan lan digampangake anggone sinau. Ayo baca basmalah bersama-sama. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ya anak-anakku. Saiki ayo sinau pasinaon 3 makarya mandiri. Makarya mandiri iki nyambut gawe dhewe, ora jagane kancane. Kanggo maca teks kang becik, kita kudu nggatekne bab-bab kaya ing ngisor iki. 1. Pangucap. 2. Wirama. 3. Ekspresi lan solah bawa. Pangucap. Lafal pangucap kudu teteh, fasih, bener lan becik. Pangucape kudu cetha lan resik, ora kena mangu-mangu. Lah iki tetembungan kudu diucapne sing cetha kuwi ing bukumu iku nganggo basa Jawa utawa tulisan Jawa. Lah sampean ulang meneh, sampean kudu paham huruf Jawa ya, sinau awal meneh. Seiling to? Masih ingat enggak? Basa Jawa hurufe nek pira? Sapa sing ngerti? Ayo. Lah iku Ustazah lampiri huruf Jawa. Pramila kuwi karo pasangan lan sandangane, ya. Ning kene ing buku iki kita ayo maca bebarengan ben sampean luwih ngerti, luwih gampang ngrungokake. Tuladhane egrang, ya. Egrang lan betengan. Ya, egrang iku yen ditulis Jawa dadine hegrang, ora e lagi tapi hegrang. Betengan ya ora langsung betengan iku nganggo taling ya, taling. Ya engko dipirsani ning pepak nggih. Nah, itu tulodo sing Ustazah Hari sampeni. Iso mbok sinaoni dhewe lan dihayati. Sing keloro wirama. Wirama ya iku intonasi utawa adegan nalika maca. Adegan utawa nalika maca ana lagu utawa intonasi pawarta, pitakon lan pakon. Tetelune adhedhasar jenis ukarane. Tuladhane mau wirama kudu cetha lan jelas. Misale nomor 1, jam 6 isuk Bima lan Rini wis sarapan. Kuwi berarti pawarta. Wis ngomongi nek wis sarapan. Sapa sing wis sarapan? Bima lan Rini. Sing nomor 2, jam pira mengko budale? Kuwi pitakon, ya. Pitakon tanya, ya. Sing nomor 3, mengko rombongan saking sekolahan. Kuwi mlebu apa? Pawarta.
Nah, lan sak teruse engko bisa sampean waca dhewe piyambak nggih. Salajengipun ingkang ketelu yaiku ekspresi lan solah bawa. Ekspresi lan solah bawa iku dasare isi lan swasana kang ana ing wacan. Ana swasana seneng, ana swasana sedih, ana swasana medeni lan sak piturute. Solah bawa yaiku obahe sirah, awak, tangan, sikil lan uga peragan badan liyane. Cocok karo werdi lan swasana sing kepengin diandharake, dilakokake. Ya, dadi ndelok suasana sedih kudu sedih, nangis ya nangis, senyum ya senyum, seneng ya gembira. Dadi disesuaikne, ora sak karepe dhewe sehingga sejalan ya, runtut jelas pasti. Nggih. Ustazah Hari akhiri sekian dulu materi sing wis Ustazah Hari sampai nih. Mari ayo bebarengan kita tutup karo paosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebih Ustazah Hari mohon maaf. Selamat belajar. Ojo lali jaga kesehatan lan protokol kesehatan. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.